Wiraswara. Lah Wiraswara pedhot karo Edi Patio. Oh, tenang. Sinom diangkat, Asmarandana angkat, Pocong diangkat. Ngaku ya apa lho ora diangkat? Sinden angkat. Kang Percil, dalem. Kula niku kelingan biyen sekitar tahun 2002 niki kula nate lho sowan dalemipun Mbak Deni niku biyen cek SMA apa piye belajar serempak 6. Jaman nika ta tahun 2002 nggih. Nggih, kula kaliyan Pak Lek kula yang saking mesti iki. Ketoke kok garwane Mbak Jarwati niku nggih. Nuwun sewu lho, ketok nuwun sewu Dik Pecel kok kurang ngompor-ngompori manas-manasi ora ketoke jaman tahun 2002 kok kaya enek sambung rasa antarane Mbak Deni karo. Aku ya ora manas-manasi ya sepurane lho. Nuwun pangapunten. Ya aja ngono lho. Lho ya Kang Yudha ya aja ngono lah. Kula belakane. Aku aja ngono no. Ora ya ngene lho ya klemben-klemben Mas roti-roti. Lah iki lho jendien. Klembes saiki ngono. Klemben-klemben roti-roti wis bar diklembeni ya bosok kaya rumangsamu. Mas Yudha lah. Ya tapi ya namanya sebatas ora ana hubungan apa-apa lah. Ah iya. Kowe jan pinter dadi sengkuni kowe iki asli. Iya tapi maksudmu lebih aku trimo ngandakne tok. Ngandani kene A rene B rene B rene C kowe. Ya kan aku cinta monyet. Oh, berarti koyo lutung kabeh wong loro. Ngono ta. Nyapa mikmu nyapa? Ya ora ya nalika semono 2000 kalih niku nek mboten kelentu jaman 2000 kalih latihan srepek kelas mengko beh suwine rame aku. Kembang wayang muti kon ning trita. Lah niku jaman kuwi. Karo nek mboten salah niku ngantos. Kulo ya ngewangi nabung ngoten nggih kalian Pak Puji. Pak Puji. Terus ora ngrenahke ngoten ngrenahke namung ngrenahke tok ngoten. Ora trimo terus latihan ijen wong loro dik disewakne hotel. Wong loro. Ngamu lho no, omonganmu lho no. Ngono dadi wong biyen wong sampean rung kenal, sampean rung kenal lho jaman 2002 iki sampean di sepiro. 2002 dik aku ejek cilik kok jaman kuwi kok ya Mas ya anune. Lha kowe apa roh? Kowe apa roh 2000? Mas Yono kenal aku mulai 2013 kok. Lho saiki lho 2002 karo 2013 iki dhisik endi jajal? Dhisik 2002. Lah kok kenal mulai 2013 kok iso kenal kono? Aku diceritani bapakku, bapakku ngetut nih. Yo ngomong lah diceritani bapak. Tapi yo hanya sebatas nggih to Mas niki jaman 2002 nggih nek kak. Nggih namung kadang-kadang nek kan anu Mbak Denu kadang-kadang dalem nek niku Pak Naryo kali anu pas anu sapi pas teng peken terus ibuke pas teng pasar napa-napa kan tepi ambak. Nggih ngewangi nabung ngoten kadang di tangane kula ngewangi lange. Mbak Deni lah putra tunggal to lah Mas Yono nek gak salah jam 3 esuk nggih niku mriki niku nggih. Ora kok. Kowe 2002 kate eling teko jam barang Pak. Padahal suwadah lho kowe ndek ngenane tak tekoki main kondil lho lak lolok lho. Gak lagi yang ngenane kita lho namo. Kang. Piye mau? Bojone mu. Olida, iya iki lho takonno dhewe iki lho. Iki lho menungsane enek lho. Iki lho takonno dhewe. Kuwi lho. Lah iki murung diklarifikasi lho Kang. Nggih. Digenahke sampean. Men ra ketok nek piye? Nuwun sewu, piye kamu jerene cah jombang sing lolak lolok. Goblok ben gak ketok. Nggih. Asline mboten asline. Asline pripun? Asline jane kula saged jawab niku kula saged kula lancar Inggris kula lancar wong kula tetes beto kunci ya. Oh, nggih. Beto kamus sing main niku. Kamus. Akhire ditakoni lah Dik Cil, lah kula ngesakno Dik Cil akhire kula dampingi. Wis nek pertanyaan apa engko? Dik Cil kowe kudu holiday. Liane holiday apa Pak aku jat friend. Dite kok what's your name? Friend. Dite kok wok holiday. Ngoten niku 3 jam kula digawa ning ruangan khusus imigrasi sing nek kok Cina. Jejerku niku wong negro ireng-ireng ngoten niku lho. Nggih nggih. 3 jam ora dikeki ngombe, ora dikeki mangan. Trimo ditikoki bahasa Inggris lolak lolok niku. Mas ngapunten, selama gesang ten mriku niku njenengan nuwun sewu nggih. Nggih nggih. Anu ora bedane wong bisu nggih. Maksudnya apa itu Mas? Maksudnya pribadi. Selama jenengan teng mriku niku lak ya ora bedane wong bisu tegese iki ora beda karo wong bisu tegese padha ngoten lho. Mboten iso omong-omongan. Gak iso omong wong Cina kula pisuwi ya. Iya Pak ya. Mudeng ana goyang kuwi tak pisuwi. Ah, matamu picek aku ngono. Guyu deh. Cina tak pisuwi pokoke. Parat murang toto. Wah niku misuwi Cina pas kuwi tok. Iya iya. Mulane pendidikan niku penting lho Mas. Oh nggih, kan bahasa asing niku nggih. Niki kangge anu, kangge pelajaran. Nggih, ngoten niku lho, kaya ngoten niku. Bijing-bijing lak mriku kan mboten ngoten niku melih. Jenengan lek mboten gadah cita-cita atau biyene ning dos pundi nek Gusti mriku sampun ngersakake. Ngijabahi. Akhire ya ning Hong Kong. Tapi nuwun sewu lho jaman 2000 kalih nalika sampun. Alah iya Pak, roh aku jam 3 to. Orang genah anu nggih nuwun sewu mbok sinden iki gak salah niku pas Pak Naryo teng peken lha kowe tak idoni lho omong sesuk kok rumah saku
anu nggih, napa niku dalange dunggane mboten napa? Oh, nggih no. Niki kan damel kancaan. Oh, nggih. Keakraban dek para dalang-dalang mlumpuk. Mas Edi Jember. Aduh, Pak Dani. Celukno. Ustaz Mas Edi mu anu, marung apa ora Mas Edi, mang delok. Wonten, wonten. Oh, ya sip. Terus Mas. Mas Edi, ready, Pak Dani, ready engko ae Pak Do goro-goro Pak Do. Apa kena dijak omong-omongan ya Yamin ibu kuwi. Masak bisu deh. Ora kena, ora. Ya tapi ya ora apa-apa lah. Monggo sedanten mawon nuwun sewu Mas Edi, Mas Pak Andi. Dani, Mas Andi kalipun Mas Redi, Belung Pedet. Mas Landono monggo tok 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 tuling ndak. Pak anu kae jenek berapa guru? Monggo. Pak Tomo lah. Pak Tomo, Pak Tomo. Tinggal sarang-sarang mriki lho. Jalani pun rokok Mas Edi Siswanto, Kang Mas Mantono, Kang Mas Ayo ya Kang, ayo Kang. Mas Andi Peribisone kita ke Kabupaten Jember. Iki dalang sabet alap-alap Ki Edi Siswanto. Kondang kalu. Jaman. Monggo-monggo Mas Edi, Mas Redi. Pak Dani, Pak Dani. Pak Dani, Pak Dani. Mas Mantono sampun. Entar, entar. Ini lho mantep iya ulah ulah enggak minggah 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 Mas Damli wis saking kudonya kota Pacang serampat nih langsung serampat serampat aku pengen roh Kang Edi juga serampat nih ayo sitok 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 dites mateni aku cil tak contoh nih sih tak contoh nih sih contoh nama deh Indonesia serampat ingin nih gila sitok sitok oke okay? Oke okay? Setuju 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 Fashion show. Eh.
profesor sing ngrake Lodoyo. Salah. Kontesmu salah. Nyapa? Bapak Dani kudune ora serampat. Apa? Dek khusus adan. Lah kuwi lho Mas, lawase ora tau joget. Loh, dalang sabet. Dalang sabet alap-alap lho joget kaya walang kadung. Lah iso ngene lho nyap. Mboten nek saking Jember wau. Niku dapoe Perkudoro ngoten. Golek sensasi sing beda, Cil. Oh iya iya iya. Berarti sing oleh aku padha malah ora lucu sampe. Ora padha. Ya iki nuwun sewu lek jenengan jenengan sabet.